Sugeng enjing para pemirsa, pepanggih malih kalih kula Grace sing bakal bahas pentingnya gemi nggunakake energi. Pemerintah lewat Kementerian Energi lan Sumber Daya Mineral terus ngilingake awak dhewe supaya bijak dalam nggunakake energi, utamane energi listrik. Sejatine, ono cara sing iso dilakokno saben dina yaiku nerapake pola 3M. Nah, ning Sidoarjo ono salah sijine sekolah sing wis nerapake pola 3M iki. Gawe ngerti apa wae sing wis diterapno ning sekolah iki, kula sambungaken rencang kula Ais. Halo para pemirsa, kula Ais dan mriki kula bakalan nuduhake babagan kegiatan program Adiwiyata ing Semanika. Kegiatan program Adiwiyata ing Semanika iku kathah maceme. Ana to penanaman tanaman, terus ngresiki lingkungan sekolah, ngresiki lingkungan kelas, lan hemat energi, utamane energi listrik. Nah, sakniki kula sampun ing salah sawijining kelas yaiku 11-2. Dan mriki wonten kegiatan program hemat energi listrik. Saiki melu aku yuk. Nah, sakniki kula sampun ing daleme kelas 11-2. Dan mriki wonten papat poster yaiku poster matekno lampu, matekno arilan listrik lan matekno AC. Setunggale yaiku tutorial cara nggunakake AC yaiku mulai jam 09.00 sampai jam 2 awan. Assalamualaikum Bu Rani. Waalaikumsalam. Nyuwun sewu nggih Bu, keparing matur kula Satria saking kelas 12-4 badhe nyuwun pirsa sekedhik babagan program Adiwiyata wonten ing Semanika. Menawi Ibu wonten wekdal saged kula nyuwun kateranganipun. Nggih, monggo Mas Satria. Nggih. Punapa program hemat energi wonten Semanika sampun kelaksana kanthi sae lan program hemat energi napa ingkang sampun dipun tindakake wonten Semanika? Nggih. Alhamdulillah program Adiwiyata hemat energi sampun ngrampas sae ten Semanika. Sedaya warga Semanika mulai para siswa, guru, tenaga kependidikan niku sampun ngelaksanakaken ten kegiatan saben dinten. Contone misalnya napa niku menggunakan energi kanthi bijak. Nah, program-program Adiwiyata kaitane hemat energi niku diantarane sing sampun dilaksanakan ten Semanika nggih niku sing pertama nalika enjing niku guru-guru ten ruang kelas niku pembelajarane menggunakan srengenge nggih cahaya alami nggih dadi mboten nyalakan lampu riyin. Selanjutnya mateni alat listrik sing pun mboten digunakaken. Terus ngatur penggunaan AC lan kipas angin kayata baru mulai disetel jam 09.00 isuk. Niku sedaya kurang lebih program Adiwiyatane. Oh, ngoten. Nggih pun Bu, matur suwun sanget nggih Bu. Nggih, sami-sami. Matur suwun ngapunten ngrepetaken waktune nggih Bu. Monggo. Nggih. Assalamualaikum nggih Bu. Waalaikumsalam. Halo Bolo. Iya Bolo, anak apa iki? Jenenge sapa iki? Nadine. Nganggo waktune sedelo ya Nadine. Iya. Aku kepengin ngerti babagan luwih tentang Adiwiyata ing sekolah iki. Jarine hemat energi ini apik banget ya. Iya, lumayan apik sih ndek Semanika iki. Apa maneh sekolah iki melu Adiwiyata. Saka murite, gurune lan warga sekolah pun mengerjakan Adiwiyata programnya iki luwih semoga dengan baik. Oh, berarti intinya jaga kebersihan lingkungan ya warga iki. Terus kaya tau contohnya apa ae? Kayak kita pas waktu jam 9 niku kan gak boleh nyalain AC dhisik. Lan di jendelae itu biasanya dibuka sik kan. Jadi biar sirkulasi udara masuk. Gitu ya. Berarti otomatis Semanika iki wis apik ya Iya. Adiwiyatane. Lan dek wastafel biasanya juga ono tulisan ayo jaga air lah kayak Jadi ajakan lewat poster ngono nggih. Oh ya wis lek ngono suwun ya Nadine waktu
Nah, pemirsa, saiki wonten salah sawijining siswa sing nglakokake program Adiwiyata Hemat Listrik. Muga-muga ana rasa peduli marang lingkungan supaya lingkungan tetap asri lan dapat dinikmati anak cucu kita besok. Cukup semene pawartos sing kula aturaken dina iki. Matur nuwun.